Thank you.
simpatia ini iya menostak dulu lah ini Dewan Sewu, Dumateng para penonton, dadosaken kawiningan. Bukti wonten ingkang meraos kehilangan kontak motor. Nggih, kurang bali malih. Bukti saking penonton, wonten ingkang rumaos kehilangan kontak motor. Menika wonten ing menika panggenan kawula nderek nyetakkan wonten ing ben penyajian mriki nggih. Dados matur sanget ndadosaken kawulungan utawi kali kadosan panjenengan. Nuwun. Masih teman jadi panaraga.